Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi teman-teman. Ini aku menemukan salah satu tempat kopi baru di Pasuruan. Tepatnya itu berada di Jalan Raya Gaji Mansur yang ada di Kota Pasuruan. Namanya itu Warkop SCK Sak Cangkir Kopi. Ini bukannya itu 24 jam, Rek. Jadi enak rek, sampai nolek misal butuh tempat ngopi 24 jam bisa mampir ke SCK Sak Cangkir Ngopi. Di sini juga menyediakan free wifi, rek. Jadi enak, rek. Selain sampean niku iso ngopi, iki niku yo akeh cemilan, rek. Ono gorengan, ono makanan berat, nasi, mie. Ini ono kerupuk pisan nih, rek. Soal lokasi aja kuatir, iki niki tempatnya luas, area parkir yo luas, fasilitasnya yo ono, toilet yo ono, rek. Jadi tempat duduk yo tertata rapi. Intinya panggon iki cocok, rek, gawe ngopi karo konco-konco nih. Nasi bungkusan cuma 9.000, gak macam 10.000 ya wong iki yo. Murah iki. Nasi kuning cuma 9.000 rek. Waduh, mantap rek, gede lho. Laku. Getok iki tak kira 5.000 cuma 2.500. Mantap jo. Iki ono cilok-cilok kan apa ya? Kalau cilok ono apa iki jenenge koyo sing sungai-sungai itu sing berwarna-warni itu. Segini berapa ini, Pak? 5.000 rek. Gak usah nanggur ning kene ae wis rek. Ono sate kerang, ono gorengan, mantap ya. Ono pentol rek, pentol sunduk. Ini berapaan, Pak? 500-an. Murah wis, gak usah nang pasar ning kene karo ngopi mantap. Iki buka 24 jam ya sama outletnya rek. Ini, Mas, iki outletnya. Ah, iki outlet sing duwe iki rek. Iki mbukake sing duwe di bojo pedurung ya kan takon aku isine aku rek iki buka 24 jam mantap. Selalu rame ya di sini. Ini tempatnya di tembok ya ini, Pak. Tembok ya. Lah iki rek pesenanku wis teko kabeh ya. Murah-murah ndek kene rek ning ngene kafe kopi nih ya. Es kayak kopi ya. Kayaknya itu warung ya ala-ala kafe kayak gitu ya. Di sini tuh warung SCK. Iku rek. Sak cangkir kopi iki buka 24 jam ndek kene murah-murah iku tak dudukno rek. Iki kopi krim. Better. Oh, better.